Arep digolekne gandengan apik kaya ngopo? Kula tetep mempertahankan Mas kula. Sebab siji sing kula cekel. Napa? Sing iso kula apusi mek niki tok. Gusti nyangka kula. Kun fayakun mergo kun ki nek telu, Bos. Kun siji, Kun siji sing madangi jagat, kun loro, kun loro sing ngangklang jagat, kun telu. kun telu ki sing nggur panganan to nggur rezeki. Wong kula niku nggih guru ngaji teng griya. Masyaallah. Guru ngaji, Mas. Guru ngaji. Lah, Nek gone TP ki Berarti ki wontenmu ki lho nggih no. masjid. Guru ngaji kula niku. Masya Allah. Tapi kula niku bagian belajar Iqra siji, Bos. Tukule mati. aja nganti kowe pisah utawa adoh karo Masmu Lejo Klitik. Ngendikanipun Bapak kados ngaten Mas Sun. Iya piye? Mula sampun hampir 18 tahun kula perjalanan menjadi pelawak komedian selalu saya dengan Mas kula. Biarpun yang lain-lain itu sudah Sik, pirang tahun? 18 tahun. Yo kleru lho. Pripun, Mas? Wong kowe melu aku sadurunge kuwi kok iso mung 18 tahun to. Lah kedahipun, Kurang suwi. lho, kula niku yang mulai meranjak karir mulai pun ngrasake penak, Pak. 18 tahun. Kowe melu aku tahun 2000 apa rong penak to? Urung penak mesti mbok utang kok sian. Iki wis akhir-akhir ki lunas terus iki. Iya. Iya, kowe. Lah ya sing mulai 250 to. Lah inggih, proses membawa sukses. Ora ana wong mulya yen ora didasari saka rekoso. Ngoten. Kula Yen yen rekasamu karo rekoso kali panjenengan ewer-ewer teng pundi pundi kula lak nrimo. Iya. Wong ki yen nrimo syukure Trimo. gedhe. Oh, terus aku lek duit akeh lho, Mas. Aku ki ya ora oleh duit akeh lho. Sami-sami nrimanipun. Oh iya. Panjenengan nggih ngangkat derajat kula, lajeng kula nggih nempil kamulyan wonten panjenengan. Gandenganmu mbiyen apa ya aja kluthuk? Mas kula niki to. Gandenganmu mbiyen lho. Kula niku seia sekata sehidup semati serumpun sepenanggungan. Tidak akan mencari pasangan lain kecuali Mas kula dhewe. Tresno kula sundul langit kalih niki. Arep digolekne gandengan apik kaya ngopo? Kula tetep mempertahankan Mas kula. Sebab siji sing kula cekel. Napa? Sing iso kula apusi mek niki tok. Liyane ra iso. Ya iya. Kisane ya mundu. Mbok cobi panjenengan dangu. Le. Kepiye wartane aja kluthuk? Sing gagah to Kok awake iki. saya bagus to. Aku gumun karo. Pirang-pirang dina ora nyawani kok gayamu kok beda. Mripatmu apik, sambarangmu sarwa apik. Esemmu ki lho merak ati le. Ngono. Lho, matur suwun. Kok kaya eneng sing kurang jangkep to? Dalam Eneng sing kurang jangkep. sampun Cukup. cekap. Lho, yo gawe orientasi bahasa sing penak to. Kok ming cukup sampun matur nuwun. Yo tata bahasane sing apik. Terus mbok entek ning ngarep mosok omong mangsawi ngono. Aku terus omong apa? Aku ki adimu sing mbok nggih jembatan. Mula aku menjembatani Tapi panjenengan. jembatanmu iki kakeyan kedawan. Aku akhirnya kentan kata-kata. Yo inisiatifmu piye ngono? Kowe keten kata-kata. Nggih, Mas. Piye? Saya seneng saniki. Kowe iki semelengeren lho nyapa. Kaget, Mas. Nyawang aku. Mboten Apa? anu nggone dandan dipindah ning tengah rika kula niki. Lah nyapa? Biyen kan bendina ning pinggir Pojokan iki. kene. Sakniki ning tengah rika rada amba. Nggih. Jedinge ya dhewe amba. Biasane lan jeding kula teng ngene jeding amba. Pojokan, heeh. Sakniki dhewe amba ngene suket-suket kaya sakniki. Matane suket-suketan ayo tegalan to kene. Lah iya ning kono mau wis penak. Kowe iki yo ngampur kok iso. Alhamdulillah. Alhamdulillah awake Pak dhewe Tom. saged mriki malih. Pak Tom. Hmm. Wah, iki lurah sing arepe jleputne lambene dagelan iki Pak Tom tok iki. Kok iso ngono? Tapi pirang-pirang tahun kon rene sampai saya itu terinspirasi karo Pak Tom Bayaki. Nggih. Pak Tom Bayaki itu adalah lurah yang beramanah, lurah yang paribasane Mbah Lurah sing genah. Nggih. Aku kadang-kadang terobsesi karo asmane Pak Tom Bayaki. Kok saged ngoten? Sing kapan hari itu setelah beberapa tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu, Mas Sun, kula niku ditimbali Pak Tom dan saya itu mempunyai gagasan bahwasanya muga-muga sok ben anakku yen lahir derajate ben kaya Pak Tom Bayaki. Alhamdulillah. Akhirnya aku meleng karo bojoku, Nduk, sok ben lek anake lahir kudu jenenge Tom Bayaki. Kaya nulat belionya. Dan dek iki lahir alhamdulillah angsal pandungane Pak Tom. Ayo Petnyon pirsa. Dek iki lahir anakku tak jenenge Tom Bayaki, lah kok geweger karo bojoku lho. Loh. Lah wong asmane bagus, Akhir. piyayine yo wicaksana. Anak iki jenenge Tom Bayaki, Nduk. Loh, yo bene wong Geger jenenge karo bojoku kok. geger ki yo ngopo? Wedok dipek anakku lahir. Oh, lah kowe ki yo mingsle kok. Mingsle Akhir- lambemu mingsle. Akhirnya timbang kisinan tak wahi Tom
Bayakiwati, aku wis ngono akhire. Ngono kuwi arepa Tombayaki arepa laki dan perempuan itu emansipasi Nggih, Pak. sama Sira aja. kowe asma ki Naira Joko. Nggih, Pak. Ngerti ta artine Tom Lah, Bayaki? lah bolak-balik kula niku. Apa artine? Pak Tom Bayaki itu. Lah artine apa kuwi jeneng kok ngendi? Jenenge Mbah Lurah. Iya jeneng kok ngendi? Ya kok wong tuane Pak Tom. Loh, maksudnya ki Jawa apa Arab apa Inggris? Ya Jawa no. Sampeyan ki paham. piye? Lah, ya wong Jawa ki jenenge Pak Tom Bayaki ki wong Jawa, ora ninggalke Jawa iki ya Pak Tom Bayaki. Tom tegese. Tom ki jenenge sadurunge Bayaki. Lho, paham ora sampean? Masalah. Ngene lho. Jenenge kata-kata to. Lah nggih kata-kata. Iki Tom ki apa? Dawuh kuwi tulisan. Lah ya Tom Bayaki Tom iki tegese apa? Tulisan ngengkel sampean iki. Mendhu kowe iki Mas. Sampean iki lho sing ora paham. Tom ki ning dinding ki ya tulisan Lah ya tulisane TOM. diwaca. Tom. Tegese. Ya mau jeneng kok ngengkel iki. Grek kok tak. Betul kok teko sampean. Ora tegese umuman karep ki lho buderku. Maksudnya di dalam Pak Tom tuh enten napa? Usus. Kene apa? Aduh, Masya Allah. Miki lho, mula kula iki nek teng arep njagani nek niki lambene mbleset tok. Bleset Pak Tom Bayaki sing dimaksud Masun Gondrong, di dalamnya Pak Tom Bayaki itu kalau dipanjangkan seperti apa? Maknane apa? Nah, ngono lho jelasno. Hmm. Pak Sun. Nah, Ngono. Pak Tom Bayaki. Tom, ki perpanjangannya piye? Tom. Alah contongmu. Mbak yo nglegahke Mas Gondrong sithik to. Nyapa dilegahno ngono linggo dhewe dilegahne iki apa? Iya, maksudnya Mas Gondrong ki blangkonan nyapa. Ya dalang lho. Mosok ngono mudin. Wah, jan kok iso Pak Tom lenggah. Pak Tom, Hmm. siap Pak. lah kok malah dadak nyambut karo Pak Tom Pak Tom di depan lho. tegese Pak Tom. asmane bener kok. Lah nggih. Aku lali to, Pak. Tom ki apa? Nah nggih. Pak Tom, weh, jas jajar Pak polisi. Nek Pak Tom jajar polisi dikira Pak polisi mengawal pejabat. Aku tahu, budal kawal polisi malah kayak awas jenenge penonton yang bengok. Lah kayak maling kecekel kayak. Oh no. Ayo. Pak Tom ki TOM. Hmm. T ki takwa. Hmm. Dilihat dari stylenya beliau Bapak Tom Bayaki itu memakai jas utawa jaket ngagem songkok. Itu beliaunya menunjukkan jiwa ketakwaan, jiwa kedisiplinan manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Iya No. iya iya. Sampeyan ki diomongi malah tingkat bingung lho. Ora kok aku nata. Enggak. Ha, Pelek nih sampeyan. ha. Kok nggih hai no. Tom to. Tapi yo oh. Kowe iki Ane to. Langsung oh to. Lho kuwi nek ora tulisane. Nah cengesan. Kuwi nglirik rokok piye? Mas Luduk. Lah si rokok tak kei. Piye-piye ki Rama ki paling ora. Lah apa enek to? Tom terus enek hal iki udah bom. Iya, wong tuwa ki nggone ngluput nek ana kaluputane Piai Sepuh ya dienglenggana. Berarti oh. Oh, orangnya bijaksana dan sudah terbukti beliaunya ngasto ana ing telatah. Blabak. Belabak ini ki, beliaunya sudah dipercaya oleh warga masyarakatnya. Amin. Orang nek tinane lurah sing bijaksana nyatane ngantek saiki ya beliaunya tetep ngasto. Amin amin. Ya ora? Nggih nggih nggih. Loh. Berarti wong Jawa ya. Mungkin bos. Oh. Oh. Ngomong yo. Oh ta, Bang. Nggih. M. M ki madhep manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala sing disuwun apa muga-muga warga masyarakat Blabak ngriki pinaringan gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Alhamdulillah. Loh, Bos. Lah, Kula niku yo M ya. nggih Tom Bayaki. Berat. Bah. bagi bahagia. Maksudnya bahagia ini Tegese sudah terlihat bahwasanya beliau itu bahagia, bahagia dalam skup internal dan bahagia dalam skup eksternal. Ora jerone tok ning jabane. Jobone tok, ora jobone tok ning jerone yo bahagia. bahagia coba. Lho nggih no, Bos. Sehat pikirane. Sihat keluargane, sihat warga masyarakate. Kadang-kadang enek wong iso nyenengne wong ning atine dhewe iki susah. Kuwi jenenge munafik, Bos. Kaya kowe ya. Lho ora lho. Kaya kula ya. Ora bahagia. Loh, bahagia no, Bos. Mas, iki Urip bahagia. pisan ki nggo bahagia. Jangankan saya, bojoku yo tak bahagiakan. Masya Allah, mbok tumbaske apa anggon-anggon po? Ya jenenge kene iki sukses kok, Bos. Lah kok dengi dicuni Mas kok sampean geger nyapa? Lah aku meneng kok. Loh. Wong wedok ki mulyane wong lanang duwe kaya disenengke paringi arta. Lah ya wis. Kok ki anggon-anggon. Lah ya wis bojoku njaluk tak kono-kono Mas. Mm-mm. Aku akhirnya meneng.
Ya kudune ndang cak budal. Kowe ora tau ngrungokne kata-kata bijak kowe. Piye? Diam adalah Mas. lah ya wis. Lah iya kowe lah ndak budal ngopo? Diomongi kowe iki jenenge pekok iki jenenge. Kowe. Piye to iki? Tidak bener kowe. Ora bener lho, Bos. Diam berarti Diam berarti Mas. diam adalah emas. Mas kok aku. Lah Loh. nggih, Diam. diam adalah mas. Mas berarti. Lah lah nggih, mulane bojoku njaluk emas aku meneng. Karena diam Adalah adalah emas. oh bocah iki majnun gitu iki. Mas. Lho, karepe iki meneng ki ora kok meneng terus meneng dekem ki ora. Tapi akhirnya ya mek meneng tok, mek tak nggo guyon tok. Nah ngono. Tapi tetep kula tukokne, Bos. Tapi gak colok. Lho mboten lho, tetep kula tukokne Mas. Dek iki kula tukokne kalung nggih. Nggih. Karena prinsip saya untuk hidup dengan istri saya, Bahagia. saya bahagia, istri saya juga bahagia. Nggih. Dek iki tak tukokne emas ki gulu ya. Nggih. Kalung ya. Nggih. Kuwi gedene sak pelek. Lho, Loh, wah Loh. iki lah. Sukses kok, Bos. Bojoku ini melakukan Masyaallah, bojomu. iya lho, harus bahagia Lah bojoku. kamu kon dase cilik. Loh, jadi ya. Mas sama orang-orang ya. Ora Loh. dasar dia aku. Gini, Bos. Gelang lho nggih. Nggih. Kok tukane nggih ngantek kolengen. Lho, Gelang ya ngantek kolengen. mulya kuwi. Lho, iya lho. Ali-ali. Ali-ali ngantek driji sikil bek Wong mampu. Wong mampu lho, Pak. Iya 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 iya. suweng ceplek Suweng nggih, Mas. ngantek kenean bolongan, Bos. Eh. Ngantek gawe sing ditindik. Lho, Dadi ngrembel. lho. Iya. Kuwi mergo kesuksesan Lho nggih lho. leh mung nglawak, kesuksesan leh bakul, Leres. leh dudulan kaya. Nggih niku. Lah Payungmu kok Loh, wong kula niku untuk memuliakan sebuah apa jenis seorang istri ya, Pak. Ali-ali mbok pundhut. Bek, Bos. Nggon gelang Ngantek kolengen. nggon lengen bek Sak pelek gulune. kuping. Kuping ngantek bek ketek tindikan. Lah terus kuwi ndine sing mbok wehi Mas. Ngantek bingung to, Bos. Iki ndine tak tukone Mas aku. Lho, Untu, Pak. Untu ya. Untu akan merotol kabeh. Ganti Mas. kuwi HP kuwi HP. Jos no. Eh. Dadi bojoku sing yang ngrisu to, nek plengah-plengeh ngene. Pamer tanggane. Lah ditekoki ya HP. Iya lho. Nek salaman ketok gelange. Ketok gelange, ketok gulune, Nggih. kalunge, Nggih. nek guyu nek ngene. Dek iki takoki kami tuwa piye? Lho ya nek guyu tok. Eh, Bojoku iki. Lah kok guyang guyu? Lho. Ya mergo untune Mas kok, Bos. Iki jane bosok iku pengen yo. Iki non sewu lho, Eh, Mas. Pak, lho, Pak. Ba to. Nggih. Sing nek teruse to. Sik enek lagi, Wis sik eling eling. to ya. Ya eling no. Lah aku ki sutradara ya. Ya. Yakin. Wah, cepet nek niku cepet, Pak. Paten, Loh, iya. kok penak. Penak. Ya, Yakin. maksudnya Yakin tegese yakin beliau mengemban amanah sebagai lurah, yakin beliau mengemban amanah sebagai presiden rumah tangga, insya Allah kedepannya keluarganya bahagia, masyarakatnya juga akan lebih bahagia. Sing penting kun fayakun. Yakin, Bos. manunggaling kawula Gusti Iya, lho. Gusti nyang kawula. Kun fayakun mergo kun ki nek telu, Bos. Oh, kun siji, Kun siji sing madangi jagat, kun loro, kun loro sing ngangklang jagat, kun telu, kun telu ki sing nggawa panganan utawa nggawa rezeki. Lho, kun tel. Loh, iya no, Bos. kun sing ngangklang jagat. Kuntul. Iya bener. Kuntul, Pak. Jakrek mbok disiki. Aku ngawur ya apa wae lagi. Lah iya ngangklang jagat iki kuntul. Iya Oh, bener. dadi kun tel ngene. Ngangklang jagat. Oh. Ngono lho. Kun sing ngangka loro Sing madangi jagat apa kuwi? kunang-kunang. Ning ndi nggawa lampu? Nggawa lampu, padang madangi jagat. Kun Cengeng, sing cengengan. sabar. Ojo geger sih. Rumahnya kaya kiai gendeng. Loh. Nek kok kunang-kunang iki lho. Loh, sing madangi jagat to, Bos? Wah. Kunang-kunang kan ya madangi jagat to niku. Oh, iya, ngono Lah ya, nggih. Rek. Kun sing ngangkal jagat menika kuntul. Kun sing kun telu. Kun sing telu ni kun sing nggawa rezeki. Nggawa Menika paket. kundangan. Elek, Mulai sing mesti papat. nggawa berkat. Sing papat enek. Lah wae enten. Kuculuk. Kun kok. Enek kun sing cilaka. Apa Mas kuwi? Kunduran truk. Lho, Iki maksud Ilmu lho, Bos. Maksud ki ora paham. ora paham sampean iki, ora ngerti. Ilmu sejati ning diri ki. Ora paham jenengan lho, Bos. Ngeten iki. Loh, sing dia tak tidak paham, Bang. Kuntul iki lho. Tambah diisi. Kuntule lek dipoco cara biyen, Lekok. kuntul. Gah, lek yang dicara poco tulisan biyen. Gah, kok kon saru-saru mau. Kocon dhewe. Kowe kok nesunan ki piye to kok iso? Lah wong pinter kok selak. Ya ora Pokoknya oleh. wong bloko suta. Ingkang Ki. pungkasan ki. Ki, Ki. kintil. Lagi pun gak kok sik to nyapa to. Ya bene wong duwe pemikiran sumbangsih kok. Ki menika saka tembung kitab suci sing diadep Eh, bendintok bendino.
Bendino ora kok bembinti to. Apa kowe muli bendinten karo bendino? Bendino. Kok iso bendino. Saben dinten Nah. beliau Bapak Lurah Bayaki. Tom Bayaki menika ngadhep nggih menika Kitab kitab suci Al-Qur'an, Quran. Bos. Kuwi lho, kuwi. Kula niku pun paham kalih Bapak Lurah. Wong kula niku nggih guru ngaji teng griya. Masyaallah. Guru ngaji, Mas. Guru ngaji. Lah, Nek gone TP ki Berarti ki wontenmu ki lho nggih no. masjid. Guru ngaji kula niku. Masya Allah. Tapi kula niku bagian belajar Iqra siji, Bos. Oh. mantep. Alang Belajari kok ikhlas siji. Wis, Mek, Yo Arif. paling ora ki tekan jus ngono. Dadi mek aba, abata, aba, ba, a ngono lho. Ngono. Alif kasro i ngono kae. Iya, iya aku wis paham ngono iki, Alif Bos. domau. Ngono ki wis ngerti Oh, iya, kula. iya, iya, Bos. Oh, patekaten. Lah, Oke, oke. ngajimu kok diedrong? Lah kowe ngomong lah kan Sampan ki lho, Bos. tak peteka. Ah! Cengengesan. Arep peteka. Iki gedeng nih. Ngetes aku iki. Nyapa? Ngene lho, wong ki Jawa kudu jawani, Nggih. wong agama ya kudu ngajeni. Ulama umarok budaya. Iki kudu nyawiji. Mm-mm. Ngene lho, iki ketok ngene iki lho. Piye, Mas? Awake dhewe tetep bermasyarakat, Nggih. berkesinambungan, Leres. sinergi. Alif mau Jelas. piye? Sero. Terus Saman ki tak jelas nih. Iya ya. Saman ki berarti kinjane ki ra ngajeni. Napa, Karo Mas? Saman ki dalang kemelinti mek jenengan. Kok iso mliti? Mas, Kowe masun guru ki nek ngaji. kemlinti ya mungkin ora nganti ngasto nganti tekan sprene. Lho iki kategori dalang kemelinti ya Mas Sundol. Ora iso lho Ora percaya kowe. Nyapa? Awake dhewe ditangkap madhep rono. Ah. Sinden ditangkap madhep rono. Ditangkap malah madhep depok kita ngajeni ya. Sik to, Mas. Mosok Ning dinding kon rono. mosok wayang ning kene terus dalange kon rono lak ya ora apik kok iso. Wong iki kudu rono rene ngono Nah, lho. ngono lho, acara curacet. Rono aku madhep rene. Lah aku madhep rono aku madhep rono. Ngono lho. Ayo jal kata madhep rono. Ayo madhep rono. Aku yo madhep rene. Wah, bel, pamer, bel syuting. Kowe iki asnar maido rene to kowe. Kok iso mangsane. Pangapunten, Mas. Ya, iya. Menawi kula menawa tasik nglenggaken panjenengan. Nek Mas kula Mas, niki ngajeni aku. nggih no. Lah kuwi Tata krama subasita sopan santun adat ketimuran wonten. klutuke diajeni ya ora ngerti, Lah ngajeni ya ora. niki lho. Sama ra ngajeni aku kok. Lho. Lek pengen diajeni ya kudu ngajeni. Carane ngajeni piye, Dik? Yo tata wacana. Kok tata wecana mbahmu iki kok iso. Tahu aja. Enten. Mula